Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Kalau ingin sudah bahas tentang apa kayak sifat atau apa jenis wajib akli nggih. Wajib akli terus napa? Mustahil akli kalih jaiz akli. Wajib akli niku pripun? Perkara sing akal tidak bisa menerima jika sesuatu tersebut tidak ada. Contohnya apa? Wujude Gusti Allah, ya. Wujude Gusti Allah. Atau wujude zat sing nyiptakno bumi niki, alam semesta niki. Terus yang nomor 2 apa? Mustahil akli. Apa itu mustahil akli? Sesuatu yang akal tidak bisa menerima jika perkara tersebut ada. Nah, ono malahan akal ra iso nrimo. Ya, wajib itu mesti ora onone ngono lho ya, mesti ora onone. Apa contohnya? Contohnya apa iku ini? Contohnya adalah saingan kanggo Gusti Allah. Nggih, saingan kanggo Gusti Allah. Nah, kita niki mesti ana saingane. Ya sesama kanca, nggih, sama guru misalkan iku ana saingane. Tapi nek Gusti Allah gak ana saingane. Ya, Gusti Allah ora ana saingane. Maka saingan kanggo Gusti Allah niki adalah mustahil akli. Kenapa? Karena akal gak iso nrimo nek Gusti Allah iki duwe saingan. Entas nggih. Nah. Terus nomor 3 apa? Jaiz akli. Jaiz akli iku napa? Akal bisa menerima sesuatu yang akal bisa menerima adanya dan juga tidak adanya. Ono ya akal iso nrimo, gak ono ya akal iso nrimo. Contohnya apa? Wujude kula sampean. Ya. Nah, kita ono hidup wujud akal iso nrimo bisa. Ya nyatane ono kita. Sekarang iki lamun kita tidak ada, akal bisa nrimo mboten? Bisa. Ya, umpamane kita mati, ya akal ya iso nrimo. Lah iku jenenge napa? Jaiz akli. Ya, jaiz akli. Sakniki bahas tentang niku sifat-sifat wajibe Gusti Allah. Sifat-sifat wajibe Gusti Allah. Artinya napa? Artinya sifat-sifat niki wajib ada, nggih, wajib harus akal gak bisa menerima nek sifat-sifat iki ora ana kagem Gusti Allah. Paham mboten? Paham mboten? Tak baleni neh. Jadi sifat wajib Gusti Allah artinya napa? Sifat-sifat niki harus ada teng Gusti Allah. Nggih, akal gak iso nrimo nek sifat-sifat niki mboten wonten. Ganti sifatul wajibatu lahu subhanahu as-sifatun nafsiyah wa sifatus sulub niki. As-sifatu al-wajibatu utawi iki iku pira-pira sifat al-wajibatu kang wajib. Al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah Subhanahu wa taala. Lah, sifat wajib Gusti Allah niku ana kalane iki as-sifatu an-nafsiyatu, siji sifat nafsiyah wa sifatus sulubi lan sifat salbiyah. Wa sifatus sulubi lan sifat salbiyah. Sifat wajib Gusti Allah, ayo dibaleni neh wingi iku, ayo baleni neh. Allah wujud, wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Totalnya ana pira? 20. Lah 20 niki dibagi dados pinten? Dibagi jadi berapa? 4. Dibagi jadi berapa? 4.
Ada 20 ya. Ini dibagi 4. 1. Apa mau? Sifat nafsi ya. Sifat nafsi ya. Terus nomor loro sifat salbiyah. Terus nomor telu sifat ma'ani 4 sifat ma'nawi ya. Sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat ma'ani, sifat ma'nawi. Gampangane iku kok ya. Iki ana angkane ya. 1 5 7 apa 1 5 7 ya. Nafsiyah sampean gak 1 5 7 maksudnya nafsiyah iku trimo 1 tok, salbiyah iku ana 5, ma'ani ana 7, ma'nawiyah ana 7 sesuai dengan urutannya. Sampean Allah wujud kan sapal nggih mboten? Ayo berarti nafsiyah ana 1 apa ae? Sapa iki berarti yang paling pertama? Wujud. Terus 1 5. Iki salbiyah iki ana 5 ya apa ae? Qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wahda niat. Ana 5 ya. Terus ma'ani ana 7. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ya. Terus badan niku ma'nawiyah ana 7. Qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Paham? Ya, gampangane pira? 1 5 7 7. Iki mbok apalno enak iki 1 5 7 7. Paham? Ya tak tulislah ning kene. Nafsiyah apa? Wujud. Ngira salbiyah apa? Qidam, baqa. Terus apa? Mukhalafatul lil hawadisi. Terus qiyamuhu bi nafsihi. Terus wahda ni ya. Ma'ani qudrah, iradah. Terus ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Iki qadiran, muridan, terus aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Wes ya. Nah, saiki ono sifat nafsiyah. Apa iku sifat nafsiyah? Nggih. Wujud ya. Sifat nafsiyah apa? Wujud. Sifat nafsiyah artinya apa sifat nafsiyah? Sifat nafsiyah niku nggih. Sifat nafsiyah niku artine adalah sing bangsa nafs, bangsa zat. Artinya ngeten. Gusti Allah niki nggih ana ya berarti wujud nggih wujud. Jadi tidak ada bukan suatu sifat yang ya di luar zat boten. Ya artinya ngeten, artinya napa jenenge Gusti Allah ya wujud iki. Wujud ya Gusti Allah ya wujud iki. Ya kaya ngoten niku. Saya golekno ibarat mu'alif. Jadi sifat yang suatu zat tidak bisa nggih dibayangno kecuali nek ana sifat iku. Ngono maksudnya. Gusti Allah sampean mbayangno ana Gusti Allah, ya ana pangeran kayak gini. Tapi gak ana sifat wujud. Iso bayangno to gak sampean? Hah? Bisa bayangke mboten? Nah, iku sifat nafsi ya adalah sifat yang zat ya tidak bisa
dibayangkan ya, kecuali dengan adanya sifat tersebut. Ya, adalah sifat yang zat tidak bisa dibayangkan kecuali dengan adanya sifat tersebut. Sampeyan gak iso bayangno wujude Gusti Allah kecuali nek ana sifat wujud. Paham? Paham mboten? Nah, maka ini harus ada ini jenenge sifat nafsiyah. Bukanlah suatu sifat yang di luar, sifat sing tambahan ndak. Ya, itu adalah apa jenenge ya sing iku mau sing bangsa zat iku mau ya. Wes sampean paham gak paham lah wis ora apa-apa. Sing penting iki mau jenenge sing penting sampean ngerti sifat nafsiyah adalah wujud. Sing penting iku ya. Wes. Terus badhe niku ya. Ana jenenge sifat salbiyah. Jenenge apa sifat salbiyah? Salbiyah iku artinya apa? Dedel. Sampeyan ngerti dedel? Iki ana kain, nggih. Terus bariku aku ape nyopot iki, maka mau tidak mau harus tak dedel. Ngerti dedel nggih? Ngerti dedel nggih? Nah, artinya napa sifat salbiyah niku? Nggih. Niku dedel sifat-sifat sing tidak layak kanggo Gusti Allah. Ya, dedel menolak sifat-sifat sing tidak layak kagem Gusti Allah. Ya. Mana? Sifat salbiyah apa mau? Sifat yang menolak sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah. Iku sifat napa? Salbiyah. Jadi tujuan daripada sifat salbiyah niki adalah nggih, itu adalah pembahasan inti dari sifat salbiyah adalah napa? Menolak anggapan-anggapan ya, sifat-sifat sing boten layak kagem Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ngeten. Mungkin sebagian manusia ada yang mengatakan bahwa ya Gusti Allah niki ana kawitane. Pangeran niki ana kawitane. Apakah ana kawitane kaya ngene iki layak bagi Gusti Allah? Ndak layak. Ana kawitane berarti sadurunge kan boten wonten nggih boten. Sadurunge berarti boten wonten. Kan gak layak. Maka nanti ada jenenge sifat napa? Qidam. Qidam niki apa? Dahulu tanpa ada permulaan. Dahulu tanpa ada permulaan. Ya, dadi Gusti Allah niki dhisik supaya do biyen wis. Ora ana kawitane, ora kaya kula sampean. Kula sampean ana kawitane mboten. Ana kawitane mulane ana hari ulang tahun ya. Karena ada kawitane. Juga iku sifat sing salbiyah, sifat sing dedel utawa sifat sing menolak sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula rungokno. Ana wong mungkin ya sebagian orang nganggep bahwa sing jenenge pangeran niku nek besok dina kiamat ya wis padha ora ana. Jadi ana akhire. Akhirnya ono sebagian koyo ngono kuwi. Iki dia di pikiran di apa jenenge akal kita bisa terima ndak bisa. Sing jenenge pangeran ya kudu langgeng. Kudu ora ono akhire. Pangeran kok ono akhire. Oh ya repot iku. Nggih. Tuhan niku Gusti Allah niku kudu ora ono akhire. Ya, maka niku wonten sifat namanya bakok. Bakok iku artine napa? Langgeng tanpa akhir, langgeng tanpa pungkasan, Paham? Paham mboten? Nah, iku jenenge apa mau sifat salbiyah. Sifat nafsiyah tadi sudah nggih. Sifat salbiyah sudah. Terus baru kono sifat ma'ani, sifat ma'nawi iki besok. Ya, pembahasan besok iki. Ayo diwaca kitabe. I'lam. Yo, i'lam ngertiyo sira. I'lam ngertiyo sira anna maulana sak temene Gusti kita Jalla wa Azza. Jalla maha luhur Gusti Allah wa Azza, maha mulya Gusti Allah.
Wajibul wujudi iku wajib wujude. Iku wajib wujude. Di sini berhenti dulu sini. Ya. Gusti Allah niku wajib wujude. Artinya napa? Nek ora wujud akal iso nrimo mboten? Iso nrimo mboten nek gak wujud? Mboten. Mau definisi wajib akli iku napa? Sesuatu yang akal tidak bisa menerima jika tidak ada. Ya. Wujud itu adalah sifat wajib Gusti Allah. Maka akal gak bisa menerima nek Gusti Allah niki mboten wujud. Gusti Allah gak bisa menerima nek mboten apa kita akal tidak bisa menerima nek Gusti Allah mboten wujud. Paham? Lah dalile napa? Dalile rungono dalile wujude Gusti Allah ana ning alam semesta niki. Ya, adanya alam semesta ini menunjukkan bahwa wontene Gusti Allah. Ya, alam semesta yang begitu indah. Terus kok kira-kira ana wong ngomong, nggih, Jan, rungono Jan. Alam semesta yang begitu indahnya ini kok kira-kira ana wong ngomong, alam semesta niki ujug-ujug ora ana sing wujudno. Akal bisa menerima mboten Jan? Tidak bisa menerima, tidak bisa menerima. Ya, ora iso nrimo koyo ngono kuwi. Maka mau tidak mau alam semesta ini ya, iki mesti ana sing mau wujud. Kan sing wujudkan sinten? Yaiku Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Yes. Terus iku siji wujud, nggih, siji wujud. Mau wujud mau jenenge napa sifat napa mau wujud? Nafsiyah. Berarti ya sifat wujud niku sifat nafsi, sifat dat, ya sifat dat. Artinya napa? Dat ora iso, kita tidak bisa napa jenenge membayangkan adanya zat kecuali ana sifat wujud. Yes. Wal qidami. Wajibul wujudi wal qidami. Wajib wujude, wajib qidame, sifat qidam. Qidam niku napa? Qidam niku ya tulis wal qidami lan dhisik tanpa kawitan. Ya. Dhisik tanpa kawitan. Ya dhisik tanpa kawitan. Nah niki Gusti Allah nggih ngoten wajib dhisik tanpa kawitan. Ya. Ngono. Tadi kan kita sudah sepakat ya bahwa Gusti Allah niku mesti wajib wujude. Nggih mboten? Wajib wujude, pasti ada. Lah, engko ana sifat yang nomor 2 niki adalah sifat qidam. Qidam niku napa? Sifat qidam niku dahulu tanpa ada permulaan. Artine Gusti Allah niki wonten ya wis kawit biyen, kawitane kapan gak ono kawitane kok biyen pokoke ono. Ya, iku Gusti Allah. Ya, ora kaya kita, ora kaya alam semesta. Alam semesta niki ya sak mentok-mentoke tuwane alam semesta niki ono kawitane mboten? Ada kawitane. Kapan? Ya sejak diwujudno Gusti Allah ya ono kawitane. Nggih. Tapi nek Gusti Allah niki iki qidam sifatnya apa qidam dahulu tanpa ada permulaan. Nek ana permulaan lho ono. Nggih. Iki dalile apa? Dalile jika ada permulaane berarti sadurunge niki adalah Gusti Allah mboten wonten. Nggih mboten? Nek ana kawitane ya kaya kula sampean sadurunge kita lahir, kita sudah ada belum? Sadurunge kita lahir sudah ada belum? Belum ada kira. Berarti kita sadurunge lahir ini kan tidak ada. Berarti ya ana kawitane, berarti nek sadurunge sadurunge iku berarti ora ana. Nek Gusti Allah niki wonten kawitane, berarti sadurunge ana iku mau kan mboten wonten. Kan akal tidak bisa menerima nek Gusti Allah niki mboten wonten. Paham? Paham mboten? Akal tidak bisa menerima nek Gusti Allah mboten wonten.
Ya, maka mustahil sing jenenge engko kebalikane kidam adalah hudus. Napa? Hudus. Hudus iku anyar ana kawitane. Iku hudus. Mustahil bagi Gusti Allah niku. Jadi mesti Gusti Allah niki gadah napa sifat qidam. Wis. Wal baqai. Wal baqai lan sifat baqa. Ya, sifat baqa. Baqa niku artinya napa? Ya, langgeng tanpa akhir, tanpa pungkasan. Langgeng tanpa pungkasan. Nah, niki nggih sifat wajib Gusti Allah malih niki yaiku baqa. Tadi sudah tak jelasno, baqa niku napa? Langgeng tanpa ada pungkasane, gak ono akhire. Gak ono mentoke. Kula sampean, ya sak tuwek-tuweke kula sampean mesti ono bare mboten. Mesti mati ya. Aja muni insyaallah nek mati bakal mati. Aja ngomong nek sing mesti nggih. Niku ya aja insyaallah. Ya mesti nggih. Wis mati, kowe bakal mati. Insyaallah ya mati. Ora usah insyaallah, wis mesti kok ya. Wis mesti bakal mati, maka ya ora usah pakai insyaallah. Lah, nek Gusti Allah niku langgeng. Langgenge pripun? Langgeng tanpa ada akhiran, tanpa ada pungkasan. Ya. Pol besok dina kiamat nggih Gusti Allah wonten. Setelah hari kiamat nggih Gusti Allah wonten. Ya, pol kuwapan Gusti Allah nggih wonten terus. Gusti Allah nggih wonten terus. Iki jenenge napa? Baqa. Baqa iku napa? Langgeng tanpa akhiran, tanpa napa? Akhiran. Paham? Paham mboten? Kok dong. Ora paham? Fan paham ora Fan? Akmal paham ta, Akmal? Afid. Gini cilik-cilik do paham ora? Ya. Gampang memahami ngono kok angel. Ya, dadi Gusti Allah niku langgeng tanpa ada napa akhirane, tanpa ada akhirane. Dalile napa rungono? Dalile wujud wajib sifat baqa kagem Gusti Allah Subhanahu wa taala iku napa? Nek ana akhire berarti setelah ana akhire iku mau Gusti Allah wujud mboten? Ndak wujud. Ira, ndak wujud. Nah, sedangkan gak wujude Gusti Allah, Gusti Allah gak wujud niki adalah termasuk mustahil, gak mungkin, akal gak iso nrimo. Nek Gusti Allah mboten wonten. Paham? Maka mau tidak mau ya Gusti Allah niki nggih ning akal niki kita akal hanya bisa menerima nek Gusti Allah niki gadah persifatan baqa, artinya napa? Langgeng tanpa ada akhiran. Paham? Nah, niku. Terus mukhalifun. Ayo gimana nih mukhalifun kang bedani li khalqihi maring makhluke. Mukhalifun kang bedani li khalqihi maring makhluke. Nah, Gusti Allah niki nggih bedani karo makhluke. Nah, bedani dalam segala hal. Nggih. Ya, Gusti Allah khalik, makhluk ya makhluk. Gusti Allah ora padha ambek makhluke. Maka apa jenenge? Gusti Allah niki mboten butuh ambek tempat. Nek kula sampean butuh ambek tempat mboten? Ya jel sampean ana manggon ning ndi sing ora ana tempate. Iso ora? Ora bakal iso. Jadi kita semua niki diliputi dengan tempat, diliputi dengan waktu. Sekarang jam berapa? Jam sekian. Ya diliputi dengan waktu. Terus badhe niku ya tempat yang ngeliputi kita. Nah, Gusti Allah tidak diliputi dengan tempat, tidak diliputi dengan waktu. Paham? Ya. Justru Gusti Allah niki sing nyiptakno tempat, sing nyiptakno waktu. Ya. Jadi pokoknya Gusti Allah niku beda ambek makhluke. Nggih, beda ambek makhluke. Nah, bahkan sampean iki nggih. Jadi ora bakal iso mbayangno Gusti Allah. Kita iki gak bakal bisa mbayangno Gusti Allah. Kullu ma khatara bi balik fallahu ala khilafi dzalik.
Ya, setiap perkara yang terlintas ning pikiranmu, sampean kok pengen bayangno Gusti Allah, sing ning terlintas pikiranmu, Gusti Allah gak kaya ngono kuwi. Jadi aja bayangno pangeran, Gusti Allah aja bayangno. Paham? Nah, kenapa? Rungono, kenapa? Ya, Gusti Allah mesti beda daripada apa sing ning bayanganmu. Kenapa? Karena bayangan kita niki, kita ini hanya bisa membayangkan sesuatu yang pernah kita lihat, pernah kita rasakan, pernah kita alami. Nggih mboten? Sampeyan iso bayangno sesuatu sing gak iso mbok alami, ora iso. Sing gak mbok bayangno, sing gak mbok delok, ora iso. Mentok-mentok sampean nggih, bayangan kita niki nggih, mentok-mentok iku ya tau ndelok kaya ngene iki, ndelok kaya ngene iki, ndelok kaya ngene iki terus kita rangkai. Kita rangkai terus bayangan kita kaya ngene kuwi. Sampeyan misal contoh ya, bayangno malaikat misalkan. Malaikat iki koyok ngene. Mungkin saja ya, kita ngerti kuda misalkan atau buruk atau apa ya. Atau ki ana sayape ya. Kita anak neng wujud asli kan koyok ngono gak ono nggih. Tapi kita bayangno iki ana sayape, iki ana iki bisa bayangno, bisa. Kenapa? Karena sayap iki kita tahu delok. Ya, terus kayak misal kuda ya kita tahu delok. Terus misal apa? Jadi dirangkai-rangkai. Ya, dirangkai-rangkai. Ya. Mentok-mentok kayak ngono kuwi. Nggih mboten? Hah? Nah, mentok-mentok kayak ngono kuwi. Kita tahu delok sesuatu terus baru kita rangkai ning bayangan kita. Ya mentok-mentok kayak ngono kuwi. Lah sedangkan Gusti Allah gak mungkin iso mbok bayangno, gak iso. Mboten saged mbok bayangno. Kullu ma khatara bi balik fallahu ala khilafi dzalik. Kabeh perkara sing terpikir ning utekmu, ya terlintas ning utekmu, Gusti Allah gak kaya ngono kuwi. Ora insyaallah mesti gak kaya ngono kuwi ya. Paham? Nah, Gusti Allah niki beda karo makhluknya. Ya dalile sifat mukhalafatul lil hawadisi ya. Nek Gusti Allah padha ambek makhluke, ya makhluk. Karena apa? Sesuatu sing madani iku kok sifate ya sama. Nek Gusti Allah kok madani ambek makhluk, berarti ya makhluk. Sedangkan Gusti Allah makhluk niki mustahil. Paham? Paham mboten? Ya, akal gak iso nrimo nek Gusti Allah niki makhluk. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.